Assalamualaikum bose, monggo niki sing badhe seneng rujak niki Sri Agung Binakara kang seslih Raden Kanjeng Cakra Dimas Aryasena. Kala menika sajian rujak wonten teng lokasi Pasar Randu Gatung. Monggo mampir-mampir kula ngimpun untuk buka dasar niki wau. Aduh, kene iki, Cak. Dasar 10.000 tak endi manut lali aku Cak. Lari lah. Oh, iya. Oh, udah. Sik. Tak nggih rojake Mbah Guan niku macem-macem iki dina. Nah, nggih hati-hati niki dina pasaran dateng pasar niki niku bahaya. Pan, aku titip ana apa adol iku. Titip. Adol mentek iku. Engko enek wong tuku doli. Doli sama motore ora apa-apa. Aja. Apa adol mentek, lek dodol rujak yo ora payu. Mesti ape ku apa nanti? Adol. 50.000 tak bayari. Aja 150. Wis kale ngono. Anyar iki lho, iki dhisik kae iki zamane aku kerja ning iku ning bangunan tak dibayar karo mandore ya tak mentek tak gowo. Ono kira-kira 5 kilo. Iki sing pol gede. Ayo, Pol gede iki. Lumecah watu. Iki saya ditimbangku 1000 sak kilo. Iki barang apik ora ditimbangan. Iki anyar aku takok ning kok anu 250 tok. Jam Engko yo. Ya, Aja mentek aku. urip kok ngasih bangkrut kaya ngono apa? Hah? Ngasih bangkrut kaya ngono iya Takkan. Takoni aku. Usia boleh tua, nafsu tak muda. Astagfirullahaladzim. Demen ya seneng hewan, maksudnya ora demenan be wong wedok, senengan kan akeh. Aduh. Ora ndek dhuwit ya adol mentek. Saenake tak dol kula niku anggere ndeken gak gabet dhuwit ya adol mentek sampeyan. Apa tak adol 150. 150. 150. Mana? Ya anyar kok. Iki zamane aku kerja ning Jakarta ora dibayar karo mandore, tak colong ae. Cepet larang ya. Lho anyar iki lho ning gone awet 250 iki. Ning awet aku takok 250. Ning jero panas ning Tak jero. dulu jero tak ngono payu. Apane? Aja ngono ah. Aja. Aja. Sing pindho bakul kancaku hawan nyang 50 iku mang kancaku enak ya dinyang 50. Wah. Ya. Oh. Itu ke atas. Mas turun mentik Mas 150. Hah? Itu ngatesnya piye? Aduh. Tenan ku tak. Iso ki yo blajabe aku. Dadane sapa? Tadol tak ijolno iki lho. Beda. Oh, api-api dah beda. Tokore mentek kore. Eh, buka kowe. Tadol, Mbah. 150. Kok kene kene aja. Iya. Kayak tuku piro kok? Lah, 100 noe. Itu 100 ya. Iki aku takok ning kok toko ae 250 kok. Toko. 250. Sedang toko. Pol gede iki nomor 1. Gede Mas. 5 kilo ya. Iya. Luwih iki. Pol gede kok. 2 kilo iku. 2 kilo. 8. Nah, iki pol gede kuwi. Lah kene iki dengan sapi male. Nggih. 150. Oh, lho. Kegedean Mas. Cara ora gede tak pek. Jen mare. Tak boten. Wis sampe tak ijolno ngame, apa tak ijolno anu tak tuwek. Ya anu Mbah Wari. Oh, gowo rodok jengkol iki cilik.
cilik. Untuk cilik gue dulu untuk Aku dengarnya di kon urusan enam lanang. Apa? Kon urusan enam lanang kok aku untuk rabi betul. Kayaknya perusahaan pulau kayak buku sama kecil ini aku pangkeng aku. Ya anak wis kelas TK wis apa SD. Lah sama anu le, jadi rabinya yo ora gaji kita ini. Ning ndi nek pedhuk kowe? Tuku rujak aku nang lapangan. Rek jero sempretan. Lah kek wong Ngopo? tes apa sing Alah biasa tes kita rusak jenenge angel dirine. ini sing kok nek julane cilik cilik wah tapi sing ngomong ora. ya trimo angel ganti larang ku ya. Kalau mesti cilik kalau 700. 200. Wih, ya wani. Mesti sekarang rati niku kok. Sempretan biasa ya. Nganten wari nek ndi wonge? Iya ten. Apik apa ora? Lu jajal lah lu mana rapi ralah. Yo ngene anu kae. Iya iya. Jajal di mana ke lah? Nang gopo. Paicen banyu jajal. Iki apa bosen banyu kok? Lah piye sithik nggo jajal kok jajal gak kena. Nang jejak. Alah ra bayo cuma ya sing ngene. Paing bae babdak bayo ngono. Wis dino wis. Nyilekno Iku mungkin nggo nyilekno. nyilek dipilihno anak adono mendokno kuwi Aku sok sing karo setrum iki rusak larang iki kayak gini. Alate karo setrum iki enak ndakno larang. kena iki awet awet iki lho wis iki Aku nyemproti sokot-sokot ah yo awet iki paing lah semayan kuwi cepon lah iki ngumateni ndung ngumateni pateni dan dia Atau janjine dengi ketoh ya janji 6. hah Janjine ra dengi ketoh. kamu 10 dong bae Alah iki malah dinyang wong bolak-balik kok kono aja aku sampe tak ijono iki kok aku ngono. Emang ya seneng nang njaluk ijolan geden. walah Aku takok nang anu kae ning gone toko nggonku. enggak kaputan sithik wae ya Ya itu kae lah tuku 100 tak kira murah dadok men 200. Anyar. Kira gue piye kayak aku. lha iki ana cangkong ngono lho banyune gua Wah, kayak bukan gua bari kowe wabut kakak banyu ra awan ambil kol iki iki tukang kawak nang sino. awak ora kapok Wah, lha kuwi banyu sak pirang-pirang kayak. rong kamu rong dino kowe Aku ki timbang nilai. gitu Apa tesan yo kapine larang yo jasan iki aku dikandani wong-wong iki jasan ku tak rusak larang le kan. Alat. Ndut pira kayak kowe. loro sing sampe tak gerene Iki sing ape? lha nang kono gak seneng kono tak gendene kowe kono nang kowe nang kono nah untuk kene tiba tau kono kok pengen tiba Ning omah. nah kene nek ora dendane datang apa ngene ini barang apa itu kono ngene ini mateni gek nang Walah, iki leh kok. iya iya kita tak berbeda nyipi ngono nanti wong ben ketemu Mangke mangan tuh jalan dinyangi wong ae. Lah, aku wis seneni kayak wari ya. Pelajaran tarik pada lu, bukan lu bang. Bukan lu, enggak sah. Pelajaran bukan lo. Bukan lo nih. banyak lu enggak ya Nah, aku tuh tarik nih, bukan lu. Sekarang bukan lo tarik iya sih. nek iki kali ini ana kok Lah iya. kono Wes tak gawe nih. Wes yo thank you. iya iya Kok tak duwe antik aneh tak tukoni. iya iya
Ayo jak. Payu. Ora tak ijolne iki aku tambah 50. Apik di ini Bi. Kanggo nyempreti suket lho Bi. Apa balik Bi? Ora sedengan. Iki. Kok kira bener sing apa sowan tutup kuping ana roti iki. Bang nyirak-nyirak. Kena iki. Iya apa? Kumpul tarang-arang. Iya. Supe jane aja ngono kuwi itu kok bengkok. Iki ne to. Iya. Kok bengkok kuwi dadine pinung saya. Ya ring seket ngene langsung Ambek ngene. ambek ngebul iki yo ngebul apik ngono. Niki kudu anu. Nganti tuku. Heh? Di toko pae nang. Tuku Jakarta lho. Tinggal kecil iki kan. Wong pertanian iki sing bagus petani cepet. Akeh. Tak golek ae. Itu bengkok biasane lho bumbuh sing sumber anu saiki yo. Biasane sing kuningan regane 35. Sing apik mesti yo. Iya. Nek sing elek iku sak ngisor. Sing bengkok ngene pokoke. Gulungane rata-rata papat. Ngono. Tapi rata-rata koyo nyempret andeng tanduran. Iki pasang corong ngono ki apa titik ada obat iki tanduran kok ora yes no ngepul maaf. Iya Bi, tak golekne Bi. Cocok. Iya sing gak ono nek sungguh nyempret itu. Oh iya. Iya. Mas. Sempretan iki mau gopo. Lah sempretanku kene rusak iki. Kowe nek rusak sing kowe malah bahaya kowe. Ora maksudnya iki yo gak rusak, Mas ndek antikan apa? Ganti. Tak ingat-ingat nopo aku yang ora patek sih. Lho, lah iki kowe gres sepeda sak di blatem nek kowe iki lek. Aku ndek poligon. Pasifik iki meh padha ae padha karo poligon. Lho. Karena poligon ya. Lah poligon iki duwe. Iki yo. Di mau dekat, Poligon tawa. ya lah, tapi ya poligon. Tok esok. Weh. Ora bisa tak dol ki malah tak didolno kene anto iki. Oke. Lah sampe tak titip nombak ibu sik ae. Tak titipno kono lho wong aku mang dodolan iki. Tak kacau dodolan iki. Tak titip nombak ibu sik. Iya aku lek nggawa tak dikongko sore ae. Jangan. Iya. Tambah saya. Tapi ora mungkin. Belum jadi 100. Iya. Kita nyemprati suket-suket apa-apa lho. Tuku sing enek Kuwi rusak larang elek seperti takut kadani wong. Yo tuku sak tambune kuwi, tukune semprotane tok, ces-cesan. Ana. Berarti iki diganti so. Iso. Cipu tabunge tok. Tapi tip nanti Wan. Ya digawa mulih tok. Hilang kok malah. Ya udah dolan karo urusan karo apa-apa. Pak iki laute kan di bawah ya. Coba Pak. Ya amal sore ya biasa. Ada Ono ora? ada mau salah. Rinyo apa nganu yo? Rinyo kan sore. Iya padha wae. Kono iki sore asar itu. Rinyo nganti nganu, nganti maghrib. Iya. Kemana kok? Mas, boten nyempret Mas, niki enek nyamuk. Napa nyamuk sing marahi nganu iki? Nyempret Mas, kangge nyamuk sing galak-galak niku lho. Nyamuk niku lho sing galak. Tak titipno Mbak Yuku ae. Tak titipno Mbak Yuku kono ae. Iya sempretan iku ayam, iki anyar gane ya larang. Wis kalau tak titip Mbak Yuku niku. Kek. Hah?
Ijol. Ayo rekreasinya mbak aku ngono kae. Apa udah bagus. Golek mbak aku. Lah iki kok iso ngene iki piye lah kae rekreasi mbak aku kok yo ora ngene kok. Sehat ayo. Kok rusak kamar mbak aku kae. Iya. Alah alah. Kalau kayak gana yo. Ora tuh duit. Entuk Len, aku kae dikai 175. Masa kok sak dikai ya? Sudah enak. Lah yo dipotong no karo usup no. Yo. Ngasih ngene lho. Wah yo. Tahun belet yo boleh yo. Boleh. Dikongkon karo orang mentah, dikongkon golek uang, disangoni ngene Dik, dipotong. Alasannya kalau kayak mangan ning kono gigi lho Dik. Mangan ning kono gigi kayak bayar ngono-ngono takoki. Nasi yo gak yo. Yo gak bayar bosan yo. Pemerintah ya? Iya. Ayo, 20. Iki mang lo aku duwe gandeng godhong gawe dhewe tak ikrono iki. Bocor yo. Benar. Tambah 50.000. Kuwi larang. Gak ada patang atau belum ada. Ini ki? Yo. Anak untuk kurang 600 sama. Main kena gangguan. Sama aku ora tak tuntun ke sama aku. Konco arek koyo ngene iki nglencer sampe aku kae koyo urung ngene aku lah yo. Takutane mangan apa? Gak mana apa-apa jane ro terus. Takut gua. Nek untuk rujak sik-sik. Pengen wong tuku rujak dari kancaku wawan malah babar bisa niki kok gak man duit. Alah bablas wong. Rujak Mbak nggih pinten Mbak tunggal? Ala ke mang anu lho. Tuku sempretan ke malu aku. Tadol lah aku ra yo kancane ra iso kantuk duit. Sekapan apa pedes Mbak? Pedes napa sekapan? Pedes napa cukupan? Oh nggih. Rujae. Tawani jam 2. Eh, Ganti ora. aja banting kanca ngaji kowe. Ora iso. Ganti. Ayo Narja, tak daftarno. Ngaji. Oh niki rujak iki macam-macam ada. Anak pelem, anak timun, anak nanas, anak kates, melon, alhamdulillah laris manis. Monggo kami tutup rujak lho niki panas-panas seger-segeran. Untuk tak pedes Mbak. Sambel bisa mawon. Nggih. Nek tulis. Nah kalau kula anu mentik tak ijono sempretan. Mentik. Anu ngoten iki nek damel tak angge bawang. Ora tak dono niki tak dono wong-wong Lho, nggih. kok kula mboten bakul kok. Anu nek jak ki ambak kok. Ora Rahasia Mbak, nek kepengin roh carane nek gelem tadi bojoku tak dono. Ya Allah, kula ora pengen ra tiru ra kudu adol rujak. Pengen nek rujak dhewe niku lho. Niku. Aku apa tak dono wong-wong Mbak. Engko do gek dhewe aku ngapain Mbak? Walah, wong kula nggih arang nek pasar rek. Terapi. Pinten, Pak? Ora tak dono pokoke penek rahasiane bakul niku. Ya lampu. Halah. Teh kake. Ha iki lho, pasarku yo Anu,
Iki yo tak kok ngono anggere gelem dadi bojoku tak dono mah. Anak ora sudi ngopo lah. Lah, ya teno. Punya peko. Oh jenenge bakul iki yo kudu pinter. Coba kayak nanas. Kudu pinter dagel, kudu pinter iku pinter karo pembeli ki sane seneng karo bakul iki dia do meneng ae ngono ae kok metu ae ra payu. Rene plemateng barang iki. Aku pelem ora. Kita Mas. Aku lho apa? Melon ae. Oh melon. Parone mbak iku tak tawak-tawakno opo? Jadi yang tiga. Iya. Yo nang apa kredit. Yang apa? Lah nang aku kuwi 3 tahun iki kontrakane ya mau mati. Oleh payu yo duwe dibalekno lek kontrakan. Gak gelem digolekno wong tak kono. Ora gelem wong duwe toh balik utang nang kene kok duwe pas duwe kok. Ya iya. Yo karo mlaku wong tukune dhisik 75. Karo mlaku orang lon. Aku yo kon ngedono kon golekno lemah ning wong. Ya iki wis tak ano. Lemah. Tak dono kok nek menawa aku tuh persen. Ya lah aku biyen Pak Amino wae gone pisan. Jane 50.000. Lah lemah sing 5% 50.000 lek kok. Udah. Nek pisanku persen aku 300. Pero Pak Amino ora dhisik. Roh lah. Kowe lah iku paite. Dan sing sapa iku Mbah Warno? Kok entuk 500 aku bagi 100 ngono. Ya lemah kok. Dibeli 50.000 tak buka ya Allah. Kakas opo lemah regane. Wong Lemah boleh pen itu. iya. Wong mbano pembeli iki lho. Mulai dah mati yo. Lah iya. Depan. Ada nih. Mati kalau orang. Cepet Pak Jantung. Tuku itu ada gak didono wong. Kalau ning kono nek barang apa yo roh ndek. Aku ditibakno neng neng gojek nang kletongan. Lho kok iso tuh kono mek apa? Dep. Tanah pisanku rek. Oh, alah kono. Yo. Terus aku lagi gojol aku yang aku anakku nang kono mah. Tas sama kerja. Kayak sambil anu sebetulnya lombok lho. Betul kurang dah. Betul. Gue sesuk. Dan dia sore jam 4 ke omah sepeda Lu kon ndi? motoran. Apa nunggalan? Ini siapa? Kon ini itu tuh jadi ngantek. Anak adikku. Sepeda motoran karo Ingat ana siapa? Nil. yo motor gede ning pena gak kesel. Yo le, nek motor gede khusus jalur adoh. Motor gede aku di. Yo. Dan omah turu karo sapa Mas tuwe? Nang omah sing turu sapa? Lewe. Lah Karo nek lindur piye? lindur ah. Karo guling. Kekene Aku, ae. aku kok ngelindur aja digugah bojoku. Aku sering Gak tau linduran kok. lindur. Aku coba ya kan kita tunggu pakai kasus. Gak tau lindur. Ngono. Yo tak warai. Walah, aku ki kok gak digugah jablas kali. Oh, ini tetek-tetek. sampai kasus itu. Oh. Tenang. Ya Mbah, tanggone. Ah. Gak ngelindur jene. Aduh, yo ayo laris-laris.